Lagi ngapa Pak Ketua? Men, iki lho motor kepingi gone bengkel kok ora tau beres sih. Nak rewel pegat wae to Pak Ketua. Ndasmu kene sing tak pegat go pacul kae. Ampun Pak Ketua. Ngopo kowe rene dengerin men? Omeh dolan kok ora entuk to Pak Ketua. Iya ya. Pak Ketua, aku piye yo? Uripku mosok kok kedene ngene wae yo. Lah kon piye meneh men? Lah wong uripmu ya lontang-lantung tok isine yo. Piye yo Pak Ketua yo? Mosok aku awet ora ceprol sampai sprene iki lho. Uripku koyo ngene bentukanku. Cewek ora duwe, ora sing naksir. Carane piye Ketua? Ben entuk cewek sing ayu ben iso nempel karo aku. Rene tak kandhani. Kowe to nyolong cawete wong wedok. Engko mesti cewek kandel karo kowe. Tenan kowe. Wah, anak kuwi ora nemplek Pak Ketua. Aku iso lanjut kebuwi kursi karo bojone. Ben modal sison kowe men.